Aku melihatmu di saat aku mengenalmu, dan kini ku tahu namamu. Ternyata namamu Munarok. Oh, Munarok. Pang Oji datang, repet, repet, repet. Munarok. Pang Oji datang. Potongan yang merica. Munarok, Pang Oji datang, repet, repet, repet. Munarok, Pang Oji datang. Pasang lapo. Lo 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 lo. Ayo, hayalah sholat. Aduh, ayo. Masalah gegere. Sesar, menesuk siap-siap pijet di mana ya? Wes perkusan ngono entekno. Kandani yo kandani, kon ngetut-ngetut aku lak penak kon. Kok lapo nggowo pucukan, nggowo corong. Tangek apa rek? Gelem tak gak rek, pesok kabeh. Lele. Aman. Tenang no pikirmu. Ketok ane kon klebon demi Dimar. Iga, aku klebon baterai habis. Lo. Lumpur. Iki lu macak model opo? Ngali yo nak, siapa jenengmu? Ben semen, yo lah butuh gue embong. Mantuk, menis sekolah. Kaplok tak kelem mantuk. Mantuk. Kok iso dikaplok iki lho. Menis ujian. Awan blurun sekolah mau ngepang budal disik kon. Udah hasilnya gelebek. Iki lho tak gembok, iki lho tak gembok, mbek tebon mburi. Iki ana kancing tebon iki lho. Mecot to goblok. Kuwet no. Mas. Nek wong amen biasa lak nggawa salon. Iya, terus. Biasa nggawa salon. Iki nggawa speaker cene bubuang tas suarane. Lah iki mau gak dipasang. Sesar. Jatah iki peso. Durung lunas rek, kreditan oleh loro sian. Aku bekakas ngono karo tak cemet kok kalianan bekakas dia bro. Maju. Harus mempertanggungjawabkan apa yang sudah kau lakukan. Tuh, aku gak lapor-lapor loh.
aku jemu egak. Wong aku sing dineli to kok aku tanggung jawab. Aku sing tegeng. Lho, kerdel-kerdel yo. Iya. Ono doser yo ngene. Doser. Masa? Lah kan dan doser. Meteng doser. Lho, bego bareng, Deng. Baru iso manak desel. Potonganmu. Iki lho model apa, maca apa iki? Dasteran yo. Gawe pucukan yo. Wong judule morat mari tak kita kono pakeane. Ngene mang mlowai nampo nari. Eh? Nampo nari degan. Degan. Tuku daster. Ya tak apa ndak aku. Delah apa kono dadi nampo nari? Rek langgane nggo kono jare. Nang kelolor kono lho. Gak dodol, dodol lembut akeh. Tretek. Nisore jembatan akeh sak lho. Iya iya iya. 850 dasar ngene iki bayarane mek suwidak. Ya ampun. Ngene tuku sore. Iki apa iki? Lagi sawang suruh nek pir takon iki apa? Gak maksudnya iku iki diibaratkan sebagai apa ngono lho. Sak karepku tak gawe sanggo ambyuk ya kenek, tak gawe bedhel ya kenek. Tembak. Tembak iki cilik iki dawa jenenge bedhel. Gak pinter balas. Ayo, nandi? Ya iki nek gelorone ngetan kurang kono seret. Endi etan? Hei. Mantuk turu kok ebok tak uyui bisa kongku anakan. Dorong kanggo. Eh? Dorong kanggo. Kok nakal muyuan ngono? Ayo, mantuk. Adik nakal ngene meneh gak kudu ngomong aku tambahan. Bah, mantuk. Le. Sopo sih jenenge arek iki? Enak, aja kene kok lho nak. Ana dremulun kok gak nonton dremulun kono ya. Eh mantuk, mantuk pi. Apa? Dremulun. Dremulune apa? Dremulun iku nek cara wong kene, cara Islandia iku pasar malam. Islandia. Kae. Omonganmu kedukur di Islandia. Ya gidana didik Islandia lho. Maksudnya iku gak dukur-dukur gak muluk-muluk omongan nang Islandia. Ya gak sombong, kenyataan, kenyataan. Urip oh, glinda tengah itu Islandia. Jakarta glinda iku ndeng. Eh? Ya bare grek. Jakarta glinda. Rene kowe numpak ro, numpak apa nek men? Din, tengerane tengere gurung-gurung ro arek. Iya. Saiki mancanegara iku ono kene ono. Arab Saudi. Heeh. Oh. Toko luar-luar dong, kini kuis ono. Eh, benjeng. Benjeng itu yang menara Eiffel lagi. Eh, Eiffel tak Eiffel. Menara Eiffel. Apa? Kan biar sekolah jodol lah, gak. Ya gak, medot tengah-tengah. Menara Eiffel lho. Ya, menara apa yo? Menara Eiffel. Eh, Eiffel. Tulisan nih. Iku apel yang. Diganti ya? Oh ganta, ganti. Kok iso jengkel? Benjeng, duwe kincir angin. Oh iya, tekan di kincir angin eh? Ini. Tekan di. Paris, Beri. Eh? Eh? Kok pah? Di wafari. Eh? Kok ngasih? Anak mana? Apa? Mantup. Apa? Duwe Monas. Dondi? Monas itu teko kono. Di Tulung Agung. Cita iki lho maksudnya apa sih rek? Kok bulat nih? Aku bengong yang Monas, ini gugut kolono Monas madu 10.000 oleh papat. Yang, cita, iki lho Monas madu 10.000 oleh papat, lho kol-kol ini lho. Apa ini? Diganti ya? Ini diganti, ini diganti. Oh, eh. Oh, kalau gelar ini tambah tamak. Gendan anakku sama cut. Ngono kok mepetnya jangan mecut. Kaplok ini bisa. Le. Ojo, arek kon kudu pilpres samu iki kundangan riyo ya kon ngiri. Ayo. Eh, barian. Eh, barian. Nggih. Monggo, mriki lho, Dik, kenduren ngene lho. Tak entene monggo rezeki, monggo mriki. Nggih. Nggih. Loh. Jangan lapo. Wis ketone nambal ban jangan lapo. Eh? Nambal ban.
Bane bego, bocor kabeh. Iki lho gak melek ta iki lho. Lho, ora gak melek sawang niku apa ban. Ndak hasil sablukan. Kon iki yo gak tambal ban, kon iki jenenge nguras. Wis ngono takon. Mbo. Le, tinggal iku kabeh. Wong. Aku iki TBO, TBO. Oh. Tambal ban online. Oh. Hei. Apa namanya karo? Iku TBO, nek TBC mencret. Si, TBC kok mencret? Apa? TBC keseset napas iku. Kayak warung doang kok aku mencret. Masalah TSB kok dipenuhi dengan orang-orang yang goblok. Yo gak jadi curang kerdas. Oh, TBC ku nek kagone aku mencret. Prene. TBC apa mencret? Iya. Apa? Tabok. Loh. TLK lo. Telek. Iki menungso tak demit. Kon sawang ngomong tak kaplok kunci jemu mengkon. Oh anakan. Gak ngono. Iki lho, walah, iku opo iki? Ndak sing gerang. Ora kono kene ndok mlu nang wis. Ora biacok tengelmu piyen kon kok. Wah. De. Rodeker. Ya iki deker. Deker iki karep aman rene iki lho. Lho. Hei, iki dasar ibu, apa digawe iki? Ibu sapa? Wong iki aja ngomong men semen goblokmu ku lho. Kok tak parek tuku blok. Wong iki geleki wong iki. Kok kandhane nyeruk, Bu? Iya. Aja kandha kowe nyek gak kandha jare apa-apaen tuku. Oh, oleh gak. Ya remek aku mari catu wong ndeng. Enak. Eh, nang kon kok rene iki dasar ibumu. Oyo. Iki aku. Ayaku. Rene. Aku kepengen takon, aku kepengen jlentrehno iki. Gak ngate tak piye cecengelmu on, ayo. Sik Rene. Iki sapa iki? Ya ayai. Eh? Ayah. Iki ayahmu? Iya, kok dua puran kok ngene. Duh, ya kan? Hei, tayo. Tayo, tak. Ah, cepat telepon. Aku iki isin dua ya kok ngene iki. Isin. Yo. Siapa jare? Isin. Lah isin apa kon gebuli? Merek-merek karo apa? Oh, tak oncat-oncat bisa kon ku. Mana? Sik, bijim. Ayahe dasteran. Anake klambenan guwali. Benike lho nguburi. Termasuk iki keluarga minger. Ya gak keluarga minger. Ya apa? Pimpinane ku ala, gak kemajuan zaman blas. Nane kaos benik dhek ngarep ke biyen ke cilik ku lahir. Saiki ganti, dhek mburi. Dadi nek galok kancane gak salim dipacak rapet. Kowa sing cilik. Pinter lah pun meneng lawak, Cak. Kau ini nambal-nambal melekmu, lo pengen tebel, dalu-dalu. Kau ini nambal apa? Nambal lutekmu sing bocor. lapo isin dah, isin. Nah ya gak isin ngono. Santai, boleh. Ika, brebet. Sapruk pijan kengku. Soprek ngomong ketok nanek ini mah. Darah. Ayo melbu. Kalau kaya melbu kok melbu. Iya. Si ngongkon-ngon elek ngepang gitu, sopo. Siapa si ngongkon? Uang. Sudah parah sih nak, iya. Ojo sampai nak, yo kepangmu iku. Ganggu sekolahmu. Iya. Kerungu. Masya. Tak kerungu aku. Kemistri apa cak? Mamanya kemistri barang. Wong aku karo we. Ini. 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 Ini.
apik ini. Apik kakek diguyu wong apik. Ora serapa bongkotan nyonyor kon ku. Mari ki tambal ban. Bah, tambal ban, bah, tambal sempak gak ngurus. Eh, pimpinan ana nderek, pimpinan nderek. Tambal ban iku ono singkatane. Ya wis sak karepmu ta, sak karepmu wis bah sak karepmu. Iki lho gerangan iki mancing nek melburek wadah. Kok manggil kon sapa? Awak lurah ta? Iya. Endi wonge? Dapure gak ro kok iya tak kaplok pisan konku. Aku wis mari disangoni kon tok dorong. Ya njaluk dhewe lah apa njaluk aku. Lah wis mari disangoni. Oh iya kita. Eh coreten jenenge teyeng coret. Gak sangu ya tambahan. Tak kon aku wis mari jarine wis mari. Tak sumpah lah ilah woi lho tak. Ya. Kok disangoni cuma ditambahi aku. Oh ngono. Yo. Kita bayi penggawean ngerit no wedus. Iku beritan. Braye tak enek tron 250 nginjai tembelek diam. Yang tayang iso nyanyi dah. Tayang tayang kakek buat kapok buta kuku. Iso nyanyi dah. Pak. Bayi sapa ndak lape takon takon. Dong kita kon. Ayah apa? Loh, jawab aku tayang jeruk gua ya. Eh si kita terakhir menikah elok tayang sih. Tak ngerobeng karuan, karuan. Ngerobeng, ijol kucur. Wis ae kok jangan apa? Eh, ojo kacul. Enak katul. Katul maneh. Wis kok sari. Katul wis lede karek memene kok ngomong noe. Nyanyi. Ah, wis iso nyanyi. Ndak aku lah. Gak blas. Kayak men tolong ngusum-ngusum lho gua tanah ngene iki. Loh, gak. Kon sampean gak iso, kok tak ancur-ancur lho pager nyonyor konku. Anak marek no cangkem. Oh niku sampean, sampean niku kon. Bisa karemu wis. Sayo sak mencokot menyanyi apa kon? Musrik, eh musrik. Musrik ya. Lo ayo. Ngencet kabeh. Kage. Namanya manusia, Yeng. Aku gede. Iya, cilik ya bedendang iku goblok. Kowe gak ero. Kaya apa aku dimangane pimpinanmu? Ngene menore acara sapa? Arek iki kok metu-metu. Ayo nyanyi, sapa dhisik? Iki kalau Pak Yen kok dhisik kesuwen. Ayo. Nandi? Nabak dat. Nabak dat. Ayo. Nabak dat lho ngendi? Ya, aku sih ya. Sikil kepatul tah layangan pedot kae karo judule. Angger meto. Aku duwe lagu anyar. Itu socul. Itu socul. Duh. Itu sih mang ucul siji. Ya klotor gak kencang-kencang. Gah. Maren. Ayo awan tak seramang bongkotan konku. Ayo. Ayo, ayo mana? Jonglok nang kene iki Pakmu. Uwo nek marang cangkem ombo ae. Oh nyanyi tapi tet iki, Bang. Ayo ayo. Blok. Raina meni sekolah, wis gak elo, kepang yo ngaji. Mo. Sekolah, mo. Kepan kita asar wis teko. Apa sih ngongkon? Adang gak kita asar teko, itu adang. Iya be, lo. Ayo, nyanyi. Gak hasilin pucuan.
kusan. Ya saya nang coret tolong. Oh, bae, Pak. Iya ngene iki gerangamu sing wedok karek gambar-gambar ngono ae guyu-guyu telok. Bu, iya be. Mamamu kok bae pisan kok lho, Kak. Antukno kursi kono jodone mamamu. Mama. Mama. Apa? Mama. Mama. Apa? Masih kayak panggalan jeluk mama? Gak potongan ini jeluk mama. Tapi payu. Apa-apa jeluk mama timbang iki gurung payu. Kapokmu kapan, kapokmu kapan. Mang se kudu dikencengno omongan ngene iku mang. Kencengno maneh, kudu diluruskan. Bae ora sing bengkok. Awakmu ngomong aku durung apa? Payu. Durung payu. Gara-gara diskone kurang. Awakmu njaluk bayaran mundak ta gak? Sak kerso Pak. Mundak lho, Rek. Mundak. Njaluk tak undaki. Iya. Termasuk aku. Ganteng. Ya apa? Ya apa kan? Oh jangan ngomong kan gara-gara ditambahin kamu ganteng. Duh, arek itu galeng ngono yang. Kan jangan bayaran ditambahi. Oh coba coba coba. Oh coba. Termasuk aku? Ganteng. Duh yang. Nek ini potongan ini lagi? Elek. Elek. Ganteng lu elok. Elok. Gimana rek? Iko lu, udah kurpa apa? Gara lu, orang mamamu. Bedi, udah lagi. Kira ono, kuyang ono banyu ning sulak metungku. Kok koyo cacing. Wah, kon keluarga cacing yo. Lah yo bek biasa ae. Ae mancing, gak metu ku ya. Apek soklin. Oke, bos. Blek diguyang. Lanjut. On. Tosi. Apa ono tak kaplok pisan kon kita temenan me sama istri. Salaman, awak dhewe iki sak paket, Pak. Gelem gak gelem? Sak juta. Eh? Menesok iki nang Mojokerto, seliut. Eh, dijagani karo Pak Lurah Purwanto iku sak juta setengah kanggo awakmu wong loro. Ah, gak patut berarti. Dan iki awakmu ngomong sak juta sing 500 nang aku. Sak kerso. Pokoke nek kenyataan. Gak urung kan iku besok sak juta setengah dek iki. Iya. Gak patut gulung kabeh. Ya sempal pundak lurah sampe karo. Wis apal. Erek deker ku talenane buah puru loro. Garene rene. Iki dalam rangka apa pakaian model koyo ngene iki awakmu? Ya aku ya weruh sing gawe wong aku mati kon gocolono doreng. Doreng ka ono. Dalam rangka gledek. Lho gledek. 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 Anakmu gak sama gledek. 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 Eh anakmu kayak ngomong gledek, saya ngomong gledek. Ayo cari nyanyi. Ayo cari nyanyi. Ayo cari nyanyi. Sembarang. Disi yuk, disi yuk. Aku disi yuk. Ntar nunggu terasing yuk. Tak kau nyanyi disi, tak kau nyanyi terasing. Baik kesasar. Nah nyanyi adik, kau disi kayak, oh disi yuk, ntar nunggu terasing. Tak buah dikari. Man kami entah boleh kari lo, enggak oke. Boh, karo. Iya. Oh iya, nanti telat mergo, terlambat. Iya bener, iya. Duh iya, iya. Tempo gue apa, tempo gak undang tengah, cuman gue gede gue, boh. Siapa sini? Ini gak tompol gue. Ayo. Bisa. Udon, ibu udon. Muga, tabuhan kalau garu nanti teres kono nak buyar. Hei, hei. Setruk. Utuh. Biasa ikut Michael Jackson, Michael Jackson. Setruk badakmu kono. Anak-anak sih larang itu kok kono nih. Setok. Nyanyi ku, njaluk lagu sing penak. Mas, musik, tarik. Tarik entah merkono.
maksudnya iku lagune iku Gitoto. Lagu Gitoto ya. Sik ta, ya apa sih ngomong Bo? Iki? Aku dhewe yo ngene kok. Aku gombol arek iki oleh pikiranku error. Berjalan mobil, bener Mas mobil. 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 Ora mobil, ora ugal. Biasa, Pak. Mas karo dulu. Ora mobil, ora ugal. Ora ugal. Bucin, bucin. Apa bucin? Bucin. Bucin. Cacing. Iya, kakek micin. Nampak sama aku ini sambil terasa, kakek micin. Potongnya mau kayak bodohan paping. Iya. Menyanyi oh. Kamu nyanyi apa sih iso sirane? En, berpeti, berpeti. Tunggu tulung ono. Iya tulung ono. Kak, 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 eh. Nyanyi mah ngambil temen teater di depan deh. Ya wes. Blolon, blolon, blolon. Lamu di batin ono, caca. Ayo. Ayo, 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 tutup, tutup, ayo, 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 ayo. Aku anak saya, kopoko, pencet. Lekrek ya, Ustah. Terus, lekrek ya, wis, Pak. Oh, terus. Aku anak sehat, kopoko, pencet. Kuat, kuat. Pencet capek, bener lu tanggapan gini lho, Rek. Walah. Yang bener itu kuat. Ya, apa, Kak Rek, kan? Duh. Hah? Karena epoko ratu panjat. Hei, rajin dan cermat. Cari sopo? Lagune ku ngono cari sopo, tak entepi kon kelak. Duh, aku ingin golo go goglol. Gogel? Eh? Goglol, goglol. Diganti gak? Diganti. Ganti kepek lo. Diganti kepek, ambek godong po, goblok. Rajin dan cermat. Sewaktu aku kecil aku diberi aki makan ban bergizi. Asi. Mari dikai aki nang seterek. Mari wis tater kemendeng. Lah dah sering sempak. Ini lagune ku. Aku anak sehat, tubuhku kuat karena ibuku rajin dan cermat. Imunisasi. Ya Allah. Kare sapa wingi telek sapi? Are iki kon gawe telek sapi. Ya, asine imunisasi nang balai desa. Wong gak teko. Terus sing teko suntik sapi. Ah, are ngene. Oh, wes. Lagu. Liane lagu apa iki? Bangun tidur keterus atus. Mandi, mandi, men, men, mandi. Bento ya kalau ibu. Pedai lo. Tapi nyanyi nih gue, men, semen, nyanyi nih gue keliru. Bahasa Indonesia gak dicampur-campur. Oh, rembun. Udah, bikin klaker. Ayo nange. Oke, ini aja lah. Bangun tidur ke terus mandi. Masih. Gak lupa. Iya, goblok pentang sampe merica, nah diulek templok sama mamamu. Gak lapo, meneng-meneng. Udah rek, ya mbak no. Tutup nanti di kas. Nah jangan tak duduk banyu kan ku. Habis mandi ku tolong ibu, membersihkan pepes dan telekku. Rek, ini kok kan gak nyanyi ngejelek, kabel. Ganti-ganti, ganti-ganti, liane-liane. Durung nyanyi kok lapo. Maksudnya aku, awakmu titik bareng aku, oke? Bisa ke? Awakmu dorong awakmu, awakmu dorong. Engko lek kupen separuh goblok, gak apa-apa. Yo. Kon dorong, kon dorong. Iya. Sampean gak iso, Nak? Gak iso. Eh? Gak iso. Tak dongo salon nyonyor kon, Bu. Tibane nyanyi yo, aku bayar aku pen separuh. Til? Sembarang. Ayo. Til pen separuh. Kelo men. Til. Wih nyanyi aku bayar aku pengen separuh ya.
Iya sembarang. Kabeh apane wong kene entek goblok. Sampe kok gak ana sarasen. Kok baru sekare separo. Kena bae kon. Tayang jukun 100. Eh, nak, gak enak ngomongan iku, nak. Kon iku jenenge saru. Ya apa jarene? Dikai 100 jare kurang 10. Biasanya sak piro, Dek? Lah biasa tak bayari piro? Hah? Piro, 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 piro. Piro, piro. Ngono iku gak usah diomong, nak. Ngono iku jenenge gak elok. Ngono iku jenenge saru. Tapi nek diterus terus ngono ya kebacut. Di WA gak merocot ta, Rek? Kayak keliru lho, Rek. Ah, yo atut ilmune iko lho sing kidul. Yo. Aja kapok yo, Rek. Boten lho. Boten lah napa sih ngene. Pun ta lah, pun repot-repot. Arto niku nomor kari. Heeh. Mulai asline tuku dodo si wong yo ngene. Enggak, insyaallah nek masalah bayaran sesuai dengan targetnya. Aja khawatir. Lanjut. Lanjut. Iki jare jaran. Terus langsung gentek no lawan sampe Tarkim. Tampil lo. Podo, aku tambah, apa kepik tambah gerak berjalan? Kepik. Berjalan. Kowa, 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 siling maesan. Mbak pikir dah sih bapak minggu kayak pendosa. Kok gak kayak kijingan? Dan dah sih kok maesan ini. Lah ya. Weh, gimana mari nyanyi? Gak pokro nyanyi nih, coba awakmu nyanyi nih. On gak iso, ancep-ancep no kon. Masih bersama. Turunggo, beta di kakek mukul turunggo. Saya tak turunggo beta di goblok yang kiri gue. Turunggo, saya tak budoyo TSB. TSB, lapa turunggo beta di nih gue. Beta di. Dah sih. Anak turunggo turbo. Wah, iyo. Mari kita mana bingung anak. Bersama kepang. Gelodok budoyo. Kepang di. Kepang. Gelodok budoyo. Enak apa cuitnya kayak beledek. Anak sing codot budoyo. Ayo. Nyobrek. Buru anak tadi. Dorong blok, burung apa-apa, enak badak mungkono. Umang apa dorong enak. Oke, urut sama Didi Duel, jualan Didi. Ayo nak nyanyi. Kok harus nyanyi, kok takut aku sih? Nah, bayar aku sampai nunggu kalau nyanyi mau. Ribuan kilo, jalan yang kau tempur. Lagumu toto endi? Toto bercel. Kon lapo lo nak, kok toto mu berwelas ya iku? Iku mah lagune Ibu Iwan Fales. Mak. Kok isok toto mu berwelas ya iki lho? Ngubek iwak. Duh, ngubek iwak. Yo. Ribuan kilo. Jalan yang kau tempun. Bener. Potongamu koyo rembun. Kono eleng belbek. Lagu ibuku seperti udara. Isono. Dah pimpinan yang ngencelek kono ati ngelok narek. Ayo. Ngencelek dewe. Seperti udara. Iya demen. Sik. Iki jujur aku gak nemokno iki. Seperti udara. aku sumpah gak nemokno. Saya kan iso nemokno gak. Alah, tambah karo blas. Wis, lagune Kiki menclek, lagune Kiki. Lagumu, Yeng.
kau bagaikan rawana. Kerupuk, kerupuk. Mencuri empat iku lagu ki laporono iku iya dah iya iga aku gak tahu yeng piro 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 lima wing deh iga enam goblokmu oh iya wing dijak goblok situ kau isu teramen balik kocomotoan BH ya yeah. Lima sengro situ enggone mamamu tak colok kon. Eh, gak bijui. Lek mamae resletingan, gak kene gisik. Aku ro. Apa-apa mencuri. Lah iso gilekno sempak iki lho. Dewi Sinta. Dari tangan Sri Sri Ama Sri Ama itu dodol pecel kalau goblok Sri Atun kok tahu Sri Atun Sri Rama lah Sri Rama Sri Ama gak melok ngeloni anake iya iya dodol jamu Bakro wis yang ini yang gak dono ngarep iki yang ini yang iki nek gak dipungkasi iki jeladur untuk dindi iki tadi ya guyonane di didi nggih ana ganonge ana banteng surane logo lungo lungo tang adek ngadek ae. Jadi guyone didik-didik, onok ganongan, onok banteng suro, yo onok kucingan, onok Prabu Singobarungi barang. Ayo nutup nolakon, tanggung jawab, memberikan sebuah hiburan kepada masyarakat Bengkelulor. Ayo ditunggakno muga-muga warga Bengkelulor, sing wis mari ngrawono dhewe iki, mari ngundang dhewe, tetep diweni kesehatan Allahumma, amin. Tetep dikei seger kewarasan. Umur panjang, keluargane barokah, keluargane hidup bahagia. Ana ya. Dadi ayo dikei kesempatan, dulur-dulur liyane sing sik durung tampil ben ditutukno lakone Durangga Seta Budaya. Amin. Dae. Siaroh hadra kiri. Oh ya. Ya, jangan beranjak dari tempat duduk Anda, Anda akan menyaksikan manusia predator memakan ampas. Ampas. Mangan ampas. Hah? Gak wingi wong masuk rumah sakit mari mangan ngono ku. Gak oleh mangan ngono niku. Yang penting memberikan hiburan sing sifate iku humor. Ya, sing serem-serem sing kaya nggih ngapunten, biasane kan ono sing ekstrim-ekstrim, lho DSB tidak menyediakan itu. Bukannya kok mboten purun. Purun tetep purun tapi resikone engko sing adik kecil-kecil bae mendelok menyontonya iku kuatnya di situ nggih tapi tetep eling semboyane wong seni sekali di udara tetap di udara.